Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wa sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para sederek ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Qurratul Ain bimuhimmatiddin sakmangke tutuk maca amin. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk sunnahnya membaca Fatihah itu adalah wa ta'minun lan maca amin. Aqibaha ing dalem sakwise Fatihah. Disunnahkan membaca amin. Dadi muni amin niku sunnah. Amin itu bukan termasuk Fatihah. Amin itu maknanya istajib doa ana nek wong akeh. Kalau sendirian nggih istajib doai. Penuhilah doa kami. Kabulkanlah doa kami. Niku maknane amin niku ngoten. Karena sebelumnya donga mulai ihdinas siratal mustaqim niku njaluk. Nggih. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Niku bukan berarti selama niki dalane gak lurus, mboten. Maksudnya njaluk dudono dalan sing lurus niku supaya cepet marang Gusti Allah. Cik gak menggak-menggok. Sebab urip niku yo kadang munggah, kadang mudhun. Al iman niku yazidu wa yanqus. Nggih. Nah, niku selalu njaluk dalan sing lurus niku bukan berarti selama iki bengkong dalane mboten. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus amin. Dadi amin niku bukan termasuk Fatihah. Fatihah niku nggih sampai waladdallin niku Fatihah. Tapi membaca amin itu sunnah. Umpama salat gak adek maca amin, meneng wayahe amin, salatnya tetap sah. Tapi meninggalkan kesunnahan. Sing cara Kanjeng Nabi, amine makmum niku nek bareng karo imam niku padha karo bareng kali malaikat, sehingga diamini kali malaikat. Niku cara Kanjeng Nabi. Mulane sunnah imame ya muni, mboten amin niku bagiane makmum. Terus imame gak muni. Ya walaupun sunnah, imam mboten muni nggih gak masalah. Makmum gak muni nggih gak masalah, nggih. Dadak suatu ketika makmume niki kompak. Engko nek imame waladhdallin kabeh meneng gak usah amin, nggih. Waladhdallin mau meneng kabeh makmume kompak. Imame goleki. Kok meneng kabeh? Ana apa enggak wong-wong nduk mburi iki? Dilirik nang mburi lho, sik ana. Nggih.
Misale kok kompak gak muni niku nggih salate sah. Karena amin itu tidak wajib, bukan termasuk Fatihah. Nek gak atik waladhdallin mboten sah Fatihah. Kalau Fatihahnya ndak sah, salatnya juga tidak sah. Tapi nek amin niku mboten Fatihah. Sunnah. Tapi nek bareng niku padha karo barengi amine malaikat. Mulane imam ya muni dan dikasih jeda satu tarikan nafas. Makmum niki pun gesusu nyaut. Waladhdallin amin. Amin. Imame durung ambekan wis amin. Kasih satu tarikan nafas untuk waladhdallin set amin. Nah niku kok bareng karo imam. Nggih. Kasih jeda untuk imam tarik nafas terus makmum bareng-bareng. Imam nggih melok muni amin niku. Mboten disik-disikan. Nggih. Enten niku disik-disikan niku. Nggih. Baru kula terangno ngenten iki benjinge wis mboten enten. Dadi wong niku kadang macem-macem iso duwe kefahaman dhewe. Waladhdallin. Wong niku mesti dhisik amin. Liyane durung amin niku amin ngoten niku. Ternyata beliaunya itu duwe keyakinan sing dhisik iku sing oleh. Dadi koyok perlombaan ngoten nggih. Koyok perlombaan. Sapa sing dhisik ya iku sing oleh. Ternyata selama ini dia punya pemahaman begitu. Padahal ngajine niku sing bareng duduk sing dhisik. Amine niku kompak bareng. Niku satu-satunya di dalam sholat berjamaah yang disunnahkan bareng niku nggih cuma amin niku tok. Liyane amin niku antara imam karo makmum niku nek bareng hukume niku kalih, nek gak makruh yo haram. Nggih. Nek gak makruh nggih haram. Haram niku tegese salate gak sah. Napa? Bareng takbiratul ihram, bareng salam. Niku kudu diulang takbiratul ihramnya. Salate mboten sah. Nek diterusno gawe takbiratul ihram yang itu bareng karo imame. Allah, makmume nggih Allah pisan. Nggih, imame akbar, makmume nggih akbar bareng. Takbiratul ihramnya makmum yang barengi imam niku ndak dihitung. Nggih. Mboten dihitung, dia harus mengulang takbiratul ihramnya karena ndak boleh bareng. Salam juga begitu. Imamnya salam, makmumnya bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harus diulang salam itu. Salam itu dianggap tidak ada. Kalau tidak diulang sholatnya tidak sah. Loh kok bareng diulang malah. Assalamualaikum. Berarti ini kau keliru. Gak sengaja lah katakan. Nek sengaja malah batal. Sengaja barengi malah batal. Selain dua niku makruh, Fatihah bareng karo imam, rukuke bareng karo imam, iktidale bareng karo imam. Mboten batal, mboten haram, tapi makruh. Elek tapi mboten sampai dosa. Nggih elek soalnya wong makmum kok bareng. Jenenge makmum niku ya mengikuti imam, mboten membarengi imam. Jenenge makmuman niku mengikuti niku ngiringi imam sik terus makmum. Tapi khusus untuk amin malah sunnah bareng. Nggih. Dadi niku satu-satunya antara imam dan makmum niku disunnahkan bareng niku. Wa ta'minun sunnah maca amin akibaha ing dalem sakwise maca Fatihah. Enten sebagian uang niku sing Rabbighfirli wali walidayya. Amin. Jadi menyisipkan. Ngenten niki ya mboten disunnahno tapi ya mboten dilarang, maksudnya mboten sampai ndadekno salate niku batal.
Dadi waktu imam waladhdallin enten makmum sing cepet Rabbi firli wali walidayya amin. Rabbi firli wali walidayya liri Rabbi firli wali walidayya utawa Rabbi firli tok Rabbi firli amin luwih cepet nek Rabbi firli saged nututi. Tapi nek ditambahi wali walidayya engko rada telat amine. Kecuali cepet Rabbi firli wali walidayya amin. Ngonten niku boleh tapi mboten disunahno. Maksudnya mboten disunahno niku mboten dianjurkan secara khusus munio iki sadurunge amin mboten enten. Tapi nek ana wong muni ngonten niku boleh. Boleh itu dalam artian salatnya tidak batal. Karena itu doa. Doa itu tidak membatalkan salat dimanapun doa itu dibaca di dalam salat. Baik ketika berdiri, ketika rukuk, ketika sujud, ketika duduk, terus nambahi donga niku mboten ngerusak keabsahane salat. Sebab makna salat sendiri itu doa. As-sholatu niku ad-du'a'u. Salat itu secara bahasa maknanya doa. Sehingga wong nduk jerone salat kok ndonga mboten masalah. Imam Ahmad bin Hambal niku ten manakibe niku cerita, aku iki 30 tahun ndongakno guruku Imam Syafi'i di dalam salat, mboten setelah salat lho. Di dalam salat niku ndongakno Imam Syafi'i. Allahumma gfirli syaikhina utawa li imamina asy-Syafi'i. Ngonten niku Imam Ahmad bin Hambal. Artinya memang tidak apa-apa. Karena mendoakan, berdoa di dalam sholat itu memang tempatnya. Baik ketika berdiri, rukuk, sujud, duduk. Semuanya boleh. Kanjeng Nabi nek sujud ngengken sahabat donga sing akeh. Fa aksiru fihi du'a. Nek sujud sing akeh dongae. Padahal donga sujud nggih subhana rabbiyal a'la niku. Lah donga njaluk ya terserah njaluk napa. Dikengken ngathah-ngathahno. Termasuk ketika berdiri niku nyisipno sadurunge amin. Dadi dhek niki mengharap dungane iki diamini jamaah akeh niku. Waladhdallin Rabbi firli wali walidayya amin. Wah alhamdulillah diamini wong sak masjid. Wonten iki. Tapi mboten dianjurkan secara khusus niku mboten. Engko kuwatire bareng-bareng muni ngonten. Ya nek ngono diformalno ae. Ayo waladhdallin Rabbi firli wali walidayya amin bareng-bareng ngonten. Kok malah dianggap aliran anyar malih malah. Kuwatire kan ngonten nek diformalno iku nek orang per orang kan mboten masalah. Paling cara dirasani wong siji loro. Pun wa ma'a imamihi in sami'a niku wau. Dan disunnahkan amin itu untuk bersama-sama dengan imamnya makmum lan disunnahno barengi imame makmum. Maksudnya barengi di dalam amin niku wau. Tapi ngonten niku in sami'a lamun kerungu sapa makmum ing amine imam. Nggih masih mboten krungu nek carane kaya niku wau dikasih satu jeda tarikan nafas waladhdallin amin enten tarikan nafas. Nah niku mesti bareng kok. Nek kesusu gak iso bareng imame wis nafase entek-entekan waktu muni waladhdallin durung ambil nafas makmume wis amin gak iso bareng kali imam. Syukur-syukur imame niku amine nggih rada banter wong enten mike kan mlebu sehingga makmume niku krungu iso ngerti barengi amine imam. Nah niku sunnah.
pancen anjurane Kanjeng Nabi supaya padha karo barengi amine para malaikat. Nek krungu, nek mboten krungu nggih dikira-kira mawon. Kira-kira bareng iki karo imam. Termasuk sunnah berikutnya adalah wa ayatun ba'daha. Lan sunnah maca sa ayat minimal atau malah lebih banyak. Ba'daha ing dalem sakwise Fatihah. Amin. Nggih sakwise amin nggih saged. Mari ngonten diam sejenak, ambil nafas, terus baru Bismillahirrahmanirrahim baca surat pendek. Atau pilih langsung tengah-tengah ayat. Biasanya enten tiyang niku memang sengaja wiritan khatam Quran nduk jerone salat. Nek ngonten niku ya gak usah bismillah. Nggih. Rakaat pertama misale Al-Baqarah 1 sampai 15. Nggih kok rakaat kedua 16 sampai 30. Teko 16 niku wis gak usah bismillah. Wong pancen dheweke niat ngatamno Quran. Baru kok dikai bismillah nek ganti surat. Selama belum ganti surat, yo gak perlu adik bismillah. Sebab supaya nyambung antara ayat iki karo ayat berikutnya wong satu surat gak perlu dipotong bismillah. Tapi nek memang mulai awal surat nggih damel bismillah. Jangankan di dalam sholat, di luar sholat saja niku lho, nggih. Di luar sholat saja niku awal surat, tapi niki sunnah lho nggih. Bismillah sing wajib niku bismillah surat Al-Fatihah. Selain surat Al-Fatihah niku bismillah sunnah. Karena itu hanya sebagai pemisah dari surat sebelumnya dengan surat setelahnya. Pemisah niku bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillah niku hukumnya macam-macam. Nggih. Ana bismillah sing wajib diwaca, yaitu bismillahnya surat Al-Fatihah. Ada yang bismillah itu sunnah dibaca, yaitu bismillahnya napa? Awal dari surat. Nggih. Pemisah surat pertama dengan surat kedua niku sunnah dibaca, mboten wajib. Nek wajib Fatihah. Ada yang bismillah niku malah sebagian ulama haram. Maca bismillah niku malah haram, yaitu membaca bismillah pada permulaan surat Al-Baro'ah atau surat Taubah. Baro'atum minallahi niku lho. Nggih. Juz pinten niku 10 surat At-Taubah napa 9 niku. Nah niku malah gak oleh maca bismillah. Sebab isine surat At-Taubah niku kemurkaan Allah, amarah Allah kepada orang-orang munafik. Wong kafir sing nyamar dadi wong Islam. Dan isine niku Kanjeng Nabi diperintahno merangi. Sehingga niku ayatus saif. Ayat pedang. Surat Taubah niku ayat pedang, surat pedang. Maksudnya di situ itu banyak perintah-perintah Allah untuk memerangi orang-orang kafir. Sehingga mboten cocok. Bismillah niku ayatul rahmah, ayat kasih sayang. Surat At-Taubah niku ayat perang. Nggih. Ono Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillah niku itu kasih sayang. Sementara surat At-Taubah niku isine pedang, paten-patenan. Jadi mboten cocok. Mulane jenengan wingi kurban niku waktu mbeleh niku ya sunnah bismillah, tapi bismillahe mboten usah bismillahirrahmanirrahim. Bismillah cukup bismillahi Allahu akbar. Nek ditambahi ar-rahmanirrahim tambah elek. Soalnya gak cocok ngoten lho. Wong muni maha pengasih, maha penyayang. Wek. Bele wong sik tas muni maha penyayang kok wong akhirnya mendustakan ngono. Wah gak cocok iki.
Berarti gak bener iki Islam iki. Wong sik tas muni dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, lah tak belen, menghilangkan nyawa, mengalirkan darah. Gak cocok kan ngono iku. Nah, mulane supaya gak terjadi gak cocok, bismillahirrahmanirrahim mboten usah ar-rahmanir-rahim. Termasuk niku. Termasuk baroah niku surat At-Taubah niku. Nek jenengan kayak bismillah nggih gak cocok niku wau. Nggih. Barang niku nek gak cocok masih yo apik niku dadi elek. Ya. Napa mlebu WC kok napa niku dungane Allahumma inni a'udzubika. Kok gak bismillahirrahmanirrahim mlebu WC niku lho. Karena niku tempat najis. Tempat kotor, mboten pas nek digawe bismillah. Nggih. Nah niku dadi napa-napa niku ana pase. Ndonga napa mawon niku apik. Tapi kan kudu pas. Jane ndonga niku misale Allahumma jannibni utawa Allahumma jannibna wa jannibis syaitana ma razaqtana. Ya Allah jauhkan aku dari setan dan jauhkan setan dari anak-anakku yang Engkau berikan kepadaku. Niku kan donga apik. Tapi niku donga nek jange jima, jange hubungan suami istri tok. Ojo pas mimpin tahlil terus Allahumma jannibna wa jannibis syaitana ma razaqtana. Nah niku boleh diguyu wong. Lho kan isine apik ku ya Allah jauhkan kami dari setan. Kan apik. Nggih, tapi niku formale itu untuk doa. Nah, jima. Nek diwaca nduk liyane jima nggih saru ngoten lho. Walaupun isine ya donga. Kaya ngoten niku lah nggih. Bae jenengan opo salah wong muni bismillah kok. Bismillah iku diwaca nduk ndiae apik. Teorine ngonten tapi prakteke ya nontok-nontok panggonane. Nggih. Nek diterjang nggih dadi elek. Nah niku wa ayatun ba'daha niku. Nek sing makro niku wau. Tengah-tengah jenengan maca misale surat Al-Baqarah utawa napa. Tengah-tengah ayat moro-moro dipedhot bismillahirrahmanirrahim. Padahal kecuali nek macane mangisuk saiki maca malih ngoten. Nggih. Karena terpisah dengan gerakan atau aktivitas yang. Lah nek niki kan masih dalam satu salat yang sama. Nggih, masih dalam satu salat yang sama. Mang wis bismillah, katakanlah bismillah melok Fatihah. Nah, ngoten niku sing apik niku ngonten nek ngatamno Quran. Tapi nek mboten memang sengaja njupuk ayat nduk tengah-tengah tiba-tiba nyuplik, nggih sampean awali bismillah, sunnah. Tetap sunnah ngawali dengan bismillah. Walaupun nyuplik teko tengah-tengah surat, ya. Tapi tidak dalam rangka membaca urut dari awal sampai akhir Al-Qur'an. Nggih awalilah dengan bismillah. Jenengan buka Quran terus moro-moro maca halaman pinten. Nggih bismillah dulu sunnah. A'udzubillah termasuk. Nah niku ngoten. Wa fil awwalayaini li ghairi ma'mumin sami'ah. Niki sunnah membaca surat wis mboten maca amin wis mboten maca Fatihah niki bahasane. Nggih. Pun. Dan sunnah membaca satu ayat atau surat pendek atau beberapa ayat fil awwalayaini ing dalam dua awal niki dua rakaat yang pertama maksudnya. Dua rakaat yang pertama. Nek papat berarti rakaat pertama kedua. Nek tiga nggih berarti pertama kedua. Pembagian pertama kedua. Selain tiga, selain empat. Nek subuh nggih niku 1 2 niku. Setelah Fatihah sunnah membaca surat. Nggih jenengan titeni. Niku walaupun salate zuhur, asar yang dilirihkan niku itu setelah amin tetap sunnah napa membaca surat pendek biasanya nek nduk istilah kita ya sunnah baca. Kenapa kita lebih akrab dengan sunnah membaca surat pendek? Nek ten fikih niku sunnah maca ayat ngonten. Tapi nek ulama kita biasanya kulino
sunnah membaca surat pendek. Kenapa? Karena membaca surat pendek tapi utuh. Coro inna a'tainakal kausar niku kan pendek. 3 ayat tapi enten niku. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Cuma 3 ayat pendek tapi sempurna, tuntas. 1 surat tuntas. Itu lebih utama dibandingkan membaca 3 ayat dari surat yang lain yang tidak tuntas. Bahkan sebagian ulama meskipun lebih dari 3 ayat. Jadi bandingannya 3 ayat tuntas karo 10 ayat tidak tuntas. Ya luwe apik 3 ayat yang tuntas. Mulane akhirnya ya wis nek ngono surat pendek ae. Gak perlu surat-surat panjang tapi gak tuntas. Nah, akhirnya niku. Ya, mesti apal kabeh kan niku. Nggih niku. Nggih. Li ghairi makmumin, kedue liyane makmum. Berarti 2, selain makmum itu 2. Imam atau orang yang sholat sendirian. Itu sunnah. Tapi nek bagi makmum mboten sunnah. Makmum niku apa jare imam ae. Jenengan dadi makmum selesai membaca Fatihah rakaat yang pertama atau rakaat kedua, jenengan tidak perlu membaca surat pendek. Lah terus lapo? Dengarkan saja bacaannya imam. Nggih. Makmum lebih baik menyimak bacaan surat pendeknya imam daripada makmum itu membaca surat pendek sendiri. Ya. Nek maca surat pendek dhewe padahal niki gak wajib, malah nyaingi imam. Yo nek gak suarane kok malah dadi rame wong makmume atusan, imame mek siji. Nggih kalah suarane imam. Malah ganggu. Ya makmum dengarkan saja. Nggih. Mulane nek Fatihah niku sing standar sempurna wingi sing disampaikan niku kan. Setelah amin, imam itu sebaiknya, tapi niki nggih kesuwen, teorine makmume yo gak setuju. Setelah amin imam itu sebaiknya, idealnya itu diam beberapa saat memberi kesempatan makmum membaca Fatihah. Jadi makmum gremeng-gremeng Fatihah niku imame gak maca napa-napa. Selesai makmum gremeng-gremeng maca Fatihah, baru imam maca surat. Dan ketika itu makmum sudah diam karena sudah selesai membaca Fatihah. Niku kok pas, jadi tidak saling mengganggu atau terganggu bacaan ini niku. Tapi niku kok teorine kesuwen. Walah imamnya adik mandek meneng suwe barang, tambah gak mari-mari iki. Makmum niku kan enten sing karepe ekspres. Akhirnya imamnya nggih nuruti mawon wong sesuai pesanan. Jaluke cepet ya wis mari amin langsung bismillahirrahmanirrahim. Padahal makmume durung maca Fatihah. Akhirnya imame maca surat, makmume maca Fatihah. Imame keliru, kan sing ngelingno makmume sibuk dhewe-dhewe. Nah niku ngonten nggih. Tapi ngonten niku ndak apa-apa. Karena itu tidak wajib. Pun sami'a kang krungu sapa ghairi makmum. Nggih. Li ghairi makmumin sami'a. Ghairi makmum, makmum. Tapi nek makmume mboten krungu, misale salat zuhur kali salat asar, kan mboten krungu imame maca surat. Lah nek padha-padha gak krungu, ya makmum maca dhewe ae. Lah ngrungokno napa wong gak ono sing dirungokno, gak krungu. Fatihah wis maca dhewe. Saiki imam tak rungokno maca surate wong iki salat sirri, salat sirriyah, bangsa liri. Imame surat pendek setelah Fatihah, rakaat pertama kedua ndak terdengar. Kalau tidak terdengar, ya baca sendiri saja. Imame maca surat, jenengan nggih maca surat. Niku sunnah. Tapi nek krungu jangan baca sebagai makmum nggih. Nek krungu imam maca surat sebagai makmum jangan baca. Kecuali maca Fatihah. Nek jenengan belum baca Fatihah, imame maca surat, nggih jenengan maca Fatihah. Sebab Fatihah itu wajib meskipun bagi makmum. Makmum nggih wajib maca Fatihah, mboten imam tok.
Nggih. Mboten imam tok. Kecuali dalam satu pendapat tertentu. Madzhab Hanafi misalnya Fatihah makmum iku gak wajib. Wong jamaah kok. Pokok melo ae kan. Apa jare supire kan. Nggih. Gak usah melok muni, gak usah melok lapo-lapo wis ngetutno ae. Teorine ngoten. Enten tapi dalam madzhab Syafi'i Fatihah niku wajib baik sholat sendiri, baik sebagai imam atau sebagai makmum. Yang tidak wajib itu kalau makmum masbuk. Nah niku baru sepakat, gak wajib. Pun wa fi jumu'atin niki besok wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Ada. Nggih. Kalau misalnya di dalam sholat kita berdoa selain bahasa Arab atau selain dari Quran, benar. boleh enggak? Berdoa di dalam sholat itu dianjurkan, baik ketika berdiri, duduk, rukuk ataupun sujud. Lah, berdoa itu ada dua. Ada yang berdoa dengan bahasa Arab, baik niku sesuai tuntunan, maksudnya sesuai tuntunan niku donga sing ana nduk Quran utawa donga sing ana nduk hadis, atau doa yang di luar Quran, di luar hadis, donga dhewe, pokok bahasa Arab. Ada doa itu yang selain bahasa Arab. Ya aku apale bahasa Arab, Rabbana atina fid dunya hasanah tok. Lah sing tak jaluk gak cuma iku ae. Aku wis duwe daftar permintaan kabeh 29. Iki sing perlu tak jalukno Gusti Allah nduk jero salat. Iki bahasa Arabe aku gak ngerti njaluk iki apa iki. Akhirnya mau gak mau dungane basa Jawa atau bahasa Indonesia. Dan dia ingin membacanya itu di dalam salat. Bagaimana? Boleh, tapi jangan diucapkan. Cukup di dalam hati. Soale salat niku kudu bahasa Arab. Nggih. Salat niku kudu bahasa Arab. Tapi nek bahasa Arab walaupun niku dungane mboten koyok nduk Quran, dungane mboten koyok nduk hadis, boleh diucapno niku boleh dan tidak batal. Nggih. Bener diucap nggih kaya niku lho. Imam Ahmad bin Hambal ndongakno Imam Syafi'i nduk hadis napa wong Imam Syafi'i durung lahir zaman hadis ana. Nggih. Nah, Imam Ahmad bin Hambal mosok keliru, nggih gak mungkin wong ulama gede. Artinya memang boleh, tapi niku nek bahasa Arab. Nggih. Nek bahasa selain Arab, terus Imam Rafi'i niki, kula njupuk keterangan Imam Rafi'i. Waca nduk jero ati ae. Baik ketika sujud, ketika duduk, ketika rukuk atau ketika berdiri niku. Nggih. Ketika berdiri niku ya isok pas sadurunge Fatihah utawa sadurunge rukuk. Madzhab Maliki niku kan kunute sadurunge rukuk. Dadi kunut subuh niku di antara 4 madzhab niku sing kunut subuh niku 2. Madzhab Syafi'i kali madzhab Maliki. Cuma lokasinya beda. Nek madzhab Maliki niku sadurunge rukuk. Nek madzhab Syafi'i sak badane rukuk. Tapi ndonga posisinya sama-sama ketika berdiri. Mulane ketika berdiri niku isok pas iktidal, isok pas sadurunge rukuk. Ndonga. Pokok mboten dawa-dawa. Kecuali kunut niku, nek kunut niku sesuai tuntunane boleh. Nah niku carane ngoten. Dadi nek bahasa Arab boleh disuarakan sampai pinggire krungu mboten masalah. Tapi nek basa Jawa, ya Allah Gusti, wah niku kok dikira sekte baru. Wah iki aliran apa maneh iki ndungane kok basa Jawa iki. Salat ndungane basa Jawa. Nek setelah salat mboten masalah, tapi di dalam salat niku lho engko nggih.
Ndak boleh karena sholat itu harus berbahasa Arab. Niku ibadah makhdo soalnya. Nggih. Biyen niku khutbah mawon kudu bahasa Arab biyen niku. Keri-keri niku wis mulai berubah. Sebagian membolehkan. Tapi rukun khutbah tetap bahasa Arab. Alhamdulillah tetap bahasa Arab. Sholawatnya tetap bahasa Arab. Mboten kok mulai khutbah langsung segala puji bagi Allah. Mboten ngonten ya. Khutbahnya kan innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu utawa alhamdulillah. Sholawatnya nggih tetap bahasa Arab. Ittaqullahi nggih tetap bahasa Arab. Karena niku rukun. Ndungoe nggih bahasa Arab. Allahumma ghfir. Perkara kok ditambahi pokok ana donga bahasa Arabe. Karena niku rukun. Rukune khutbah kan 5. Alhamdulillah, sholawat, wasiat takwa, maca ayat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Niku mesti diwaca supaya nek khotibe lali wis ana surat sing mesti diwaca. Dan itu cukup salah satu dari 2 khutbah. Nggih. Sing wajib dua-duanya niku alhamdulillah sholawat kali takwa niku. Sing surat niku salah satu cukup. Doa itu di khutbah yang kedua. Pun 5 niki tok. Lintune keterangan lah baru silahkan bahasa Indonesia. Supaya makmume gak tambah turu. Nggih. Di bahasa Indonesia no mawon ditinggal turu karo makmume. Karo jamaah apa maning digawe bahasa Arab ket awal. Iso-iso sak khotibe turu pisan wong khotibe yo gak ngerti. Nah, niku tambah gawat. Nanti ngonten. Nggih. Sampun, ada lagi? Kalau posisi kita yang dijadikan pedoman untuk di dalam sholat itu bacaan takbir atau gerakan. Kan takutnya pada waktu kita berbeda. Imame. Ya, takutnya kita mendahului imam. Kan ada imam kadang-kadang Allahu Akbar tapi tasik orang-orang sepuh biasanya kan lambat. Nggih. Ngoten niku jadikan pedoman. Pancen ngonten nggih. Video barang niku kan nek swara disiki, gambar niku keri. Ya, dadi ana wong siku sing loading ngoten niku. Allahu Akbar, pongi durung rukuk, tapi wis Allahu Akbar. Nggih pancen ngonten niku video niku kadang nduk TV niku lho nggih. Suarane metu kecumik-kecumike keri. Nggih. Ngonten niku ya napa? Sing dadi patokan niku nek makmume ngerti gerakan, nggih gerakan niku. Dadi intiqolati imami. Nek makmume ngerti. Ketok maksudnya nggih. Imame ketok durung rukuk, walaupun wis Allahu Akbar, nggih aja rukuk. Tapi nek makmume gak ngerti imam, makmum mburi dhewe. Satu-satunya yang dia pakai kan standare suara tadi. Nggih ya. Wong imame gak ketok, imame nduk ngarep, makmum nduk mburi, salat Jumat. Allahu Akbar. Ya napa ayo nek mboten melok Allahu Akbar, wong wis mari Allahu Akbar ya. Ya tidak keliru. Nggih. Dadi melok suarane Allahu Akbar ya gak keliru, melok gerakane ya gak keliru. Tapi nek ngerti dua-duanya, Allahu Akbar krungu gerakane ya ketok dan tidak sama. Lebih dahulu Allahu Akbar atau malah lebih dahulu gerakannya. Enten ngonten niku taktik. Soale imam niki paham, makmumku iku nyalipan. Nggih. Nyalipan, makmum niku nyelipan. Dadi barengi nyelip imam. Akhirnya imam niku ngadeg sik. Teko sujud niku lho, rakaat berikutnya ngadeg sik. Baru mari ngadeg Allahu Akbar. Enten soale imam sik Allah niku langsung melok ngadeg. Nah, wis mari kan. Aku wis ngadeg, sama niru gak apa-apa. Dadi makmume niku napa imame niku welas supaya makmum niki mboten makruh, mboten elek gara-gara barengi imam. Dadi imame akhirnya durung Allahu Akbar wis ngadeg sik. Mari ngadeg baru muni Allahu Akbar padahal wis ngadeg. Enten ngonten niku. Lah niku patokane nek krungu salah siji, ngerti salah siji, mbok teko krungu Allahu Akbare utawa teko gerakane niku wis cukup. Nek ngerti karo-karone dan berbeda niku milih gerakan. Selama imam belum bergerak selesai,
jangan mendahului. Karena mendahului niku mendahului gerakan, mboten sekedar mendahului Allahu Akbar. Umpama ngerti niku imame durung Allahu Akbar, tapi wis sujud sik, aku tak ober sujud. Mboten napa-napa. Karena imam sudah bergerak lalu makmum mengikuti. Tapi niku sebagai makmum nggih. Itu sebagai makmum. Kalau sebagai imam ya usahakno bareng antara gerakan awal niku dengan A-nya Allahu Akbar dan gerakan akhir niku bareng dengan barnya lafaz Allahu Akbar. Jadi Allah niki mulai oba. Allahu Akbar niku bathuke nemplek. Bar niku bathuke nemplek nang ngone lantai. Sebaiknya begitu kalau menjadi imam, sehingga antara sing diucapno karo sing dilakoni niki seirama. Sebaiknya, tapi ngonten niku mboten wajib. Nggih wau niku kadang duwe sebab. Ana sing pancen sebabe loading, suarane sik awake durung bergerak. Enten sing imame niku taktik gerak sik cek gak dibarengi makmum baru kok swara keri. Sebab makmum niku nek krungu swara langsung budal. Padahal imame durung obah. Akhirnya diwalik karo imame obah sik baru nyuwara. Nah niku ya. Niku carane ngoten. Nggih, sampun enten malih? Pun nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika